Om Bajwalajo Sangayu Palungguhan Ulun, Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra, sawetawis lenggah wonten ing Bali Martyu Kunda Manik ingkang rayipun Manik Moyo ngaturaken masgan ponokrami sarawipun Kakang Resi Narado, Kakang Kaneka Putra wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Kencang lari dayang pak pong bebeleng kali jadi sama singgawi kawan lu ini gede tansah pinangan yang kami datang niring sambi kalau suami pun ini ngerokong si tipang utal-utal selasung pas kali pun nanti pramis di batara guru sambun lo tamiak ya bombong rauh yang mana pun ini ngerokok namun kebareng hong kulong aturakan putih astawani pun ini ngerokok ing sithik mangutal-tal mugi katampi paduka di pramesti Bathara Guru ing Suralaya Adi Manik Waya kula tampi andadosaken suka marwata suta raos ing manah Kakang Narado mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kaneka Putra kula nan sampun mboten kirang payogi piswanipun ingkang raka ing sithik mangutal-tal dinten sak mangke menika di Kakang Narado kasinggihan Bathara Indra padha prayogak nunggira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra kawulun ulun mboten langkung setunggal menapa panggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manik Maya nama ingkang putra pun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabek dinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun semban kula Rama Pukulun Jati Murti pengayoman kula yaya Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula kundhinga jimat paripik dayan ana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun yama dimati prayoga nanggonira ngadhep atmaja ilun yama diwati nuringgih Pukulun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun namung kebaroga ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun iya yama dipatu lut tampa ora liwat pangestu lan tampanana lan tatanan sangganing para hapsara hapsari para jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pepanggihaning para jawata ning Bali Martyu Kunda Manik iki yama dipati menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi ing jimat Pukulun semban kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra ampun amiti mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narado krono miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narado wonten ing Bali Martyu Kunda Manik Kakang Narado werkencang lare dayeng pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe mestinipun mekaten akarya kagiat arah sing manahipun ingkang raka isi dipangudal-udal dene dinten sak mangke kula katimbalan dening paduka dipramesti Bathara Guru milangkan kula bidal saking yang sithik pangutal-utal ngantos kadi kula jangkau hingga lo prapteng yang kengkal jongko mekaten kakang mboten wonten cecek yang rausipun yang ngerokok yang sithik pangutal-utal kejawi namung kepingin sangat hingga lo daya-daya kula nampi dawuh pengantianipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narado mekaten kakang ini milangkan ngerokok tumuling yang ngerokok jongko ini kakan karno nedya midhangen sabda utama paduka dipramesti Bathara Guru pepanggihanipun para jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambabarana ingkang sejati di inggih Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayom miwah ayem lenggahing para jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumunggul wonten ing awiyat Kakang Rodo
Oh panas menika saking dayanipun menapa? Ah dalah. Nuwun sewu, Di. Janipun menawi menawi perkawis menika mestinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Cukup catur netra kalawan ingkang ngeroko isih dipangudal-udal. Langkung-langkung. Pandangan paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh. Sebabipun menapa? Lho, panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata. Mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah. Sampun ngantos kok jalma menungsa wantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sebab menapa namo babakan gara-gara ing sumundhul wonten ing awiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Mboyonge dhateng sowanipun ing raka Sidi Pangdaludal. Kakang Rado, punapi? Kakang Rado menika kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narado. Tumraping para titah Kakang Rado menika pujangga. Pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra. Mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang. Mila monggo kula aturi ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jati Murti Kakang Rada. Ala-ala iki. Menawi sampun ngaten menika kula mboten badhe wantun matur. Jenyatanipun sampun dipun dawuh dening Paduka Dimasi Bathara Guru. Ha iki to. Menawi jengati kok menika dangu babakan gara-gara wonten ing kayangan Suralaya menika istripun. Mboten wonten lemah sangar kayu aing dadosaken panas. Sumuk sundul ngawiyat menika babar pisan mboten. Mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika ugi mboten wonten. Miwah mboten wonten jalma ingkang kekiatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten. Inggih Kakang, lajeng menapa? Menawi mboten lintu lho, menawi mboten lintu menawi jumbo kan penggali paduka di Pramesti Bathara Guru. Semua ing kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara. Inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra. Lah menika ingin dadosaken semua kayangan cocok menapa mboten, Di? Hanjra hinggang buswitorum kasiring samirono mri sekar kadung kuk ngas kandanyo maweh raras retnaning griya Mastunama sidam sekaring bawana langgeng nyata mboten geseh kalian menapa ing sampun kula sumurupi Kakang. Panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk
satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang kuyang mumbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ngatindaken dening wayah kulon pun Arjuna kakang Rata. Ala talana ngaten cocok panci sama kasus bakdal kula piyambak ugi mboten bati betah mapan wonten ing sithik pangudal dal karena daya kekuatanipun janaka anggenipun alam pastapa menika wah ngedapi-dapi sanget mergi menapa didhasaripun janaka menika ya satriya pancen pitataning para jalma janaka menika satriya kok satriyaning jagat menika sampun sedaya sampun buktekaken angka kali anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekung semedi malah dihening namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun janaka nuwun sewu kakang nggih menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan lho panjenengan iki kados pundi ta panjenengan menika dados danalindraning para dewa kok malah supe babakan perkawis menika di nuwun sewu ganeping cahyaning rat ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu nami ning namipun Purbaningrat wontene Purbaningrat menika wahyu lelananging jagat lan curing bawana sinten ingkang nampi wahyu Purbaningrat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lan curing bawana pitataning para jalma mangka lho mangka nuwun sewu menawi dipun penggalih menapa katindakan dini pun janaka menika sampun trep sampun pas ternyata ini pun mboten wonten tiang yang saged ngungkuli dateng pangwaosipun janaka kula nuwun sewu mboten ateges kula menika ngremehaken dateng kekiatanipun para dewa janaka menika menawi sampun kurda sinten dewa sing iso ngimbangi kekuatane janaka mboten wonten jobe ratri paring dawuh ing reh menapa-napa kemawon janaka menika tentu unggul jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula panengah Pandhawa pun Janaka. Mboten wonten. Nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kali Janaka piyambak. Menika angka setunggal kasekten. Pundi tiyang kang saged ngungkuli kasektenipun Janaka? Sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan. Mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Dipramesti Bathara Guru piyambak. Lan sakathahing para dewa iki sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka. Kata sangat inggih mboten wonten satriya lumayan bumi kurep ing langit ingkang ngungkuli dhateng pangwaosipun si Arjuna menika kala wau inggih kakang menika bab pusaka samenika bojo ora inggih garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat yang Janaka menika wong lanang tok mis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon sababipun menapa Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo botenipun menika mboten ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten nek wanita menika kala mau kedulungan wahyu Janaka tentu mboten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau dadi ora sembarang wong kaya ya mati mati kuwi. Pun rada niku napa e wong? Ora eneng wong apa-apa kok di sangkut pautke. Iki mengko conto kaya ya mati mati. Nggih, nggih. Ngene. Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu lananging jagat nami Purbaningrat menika sampun satrepipun, sampun satrepipun. Inggih kakang, inggih. Mila samangke kantun Paduka Dipramesti Bathara Guru kados pundi? Angger Paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tincingi? Babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah topo ngambang wonten telenging samudra. Menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu, saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng panengah Pandhawa. Sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah topo menika mangke saya dangu mboten saya mendo ning saya ageng lho di saya ageng adatosaken gara-gara ikil kakung ageng ini itu menanduk wonten di kayangan Suralaya inggih kakang nodo kasinggian sabdo pangan diko kakang resi kaneka putra aige malah sak mangke kakang gandeng kuno sampun mangertos tuin kakang nodo sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat piranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning kanalindran
ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu purbaningrat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu langing jagat lan curing bawono kakang. Ah lajeng menawi tetulo mekaten malah sak mangke kakang rada kinarya paseksen bile dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu purbaningrat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Harjanaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun lampah topo ngambang wonten telenging samudra gandheng sampun tinumbas sarana topo saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ing badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula mrepeki papanipun Janaka alampah topo wonten tengahing samudra menika kakang Rata. Ah menika prayogi prayogi semados enggal padhang kawontenanipun jagat iki sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesangka nalendra mek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kuro reka kiri kiri kuro nanggono magawiyo gelari ro wang wang janing Bali Marti Kundo Manik papan pepanggihanipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Guru ingkang pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan kayiwangan Suralaya datanul ingkang mubah datanul ingkang musik najan gegodhongan talung mubah samirana kaya ora lumaku awit kaperbawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ing sundul ngawiyat satemah kating kang gresah gresula sangganing para Jawata anyarengi suwanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulan Pandya Bathari Durga nerpepeh nerpepeh pindha soto metangana karya cingak sangganing para Jawata ing samya sumurup eh kanca piyak ana daya ana daya ana titah munggah ning kayangan eh kanca weneh dalan Thank you.
Wirata Trapsilaniro Jumah kenastani rogale Astani rogale Bisan Yang ngantiko makawi opronto yen ngandika magawe obronto Sudah musik dam sekarang bawa nolangkun gawe kaget penggali ulun orang panglingi iki kaya permoni ingin sowan ngabian turun ngar solun Bathari Durga Padarjo Saprapto kita Bathari Durga sodes rekordino mau namen pasang kaliman tapi tidak pindah ngilo dunia cuma wang tawang tawang bukulun sewa-sewa karapatani pun ingkeng abdi pun Bathari Durga tadah wadono angin kulo suan mongko tanpa tali woro dateng mak maduko iwang adi pukulun keparengo kulo ngaturakan sembah semua ngemeng mabek di kulo konjo pukulun yoyo Durga lun tombo akaryo bombong tias ulun orang liwat panges tulun tanpa nono kulo pun dinggo jiman pari benda ya nono ingga santosan iwang adi pukulun awar kencang waruda yang wak mulo kemerisik tanpa kanginan Durga sowan. Inggih pukulan rada. Lah, ngene ngapa le Padara Arja Saprapto kita Durga? Tansah pinanggalan kawi dadan ring sambikala sowan kula bekti kula kunjuk pukulan. Ayah ya arep ngapa saiki kok menor-menor le dandan. Lah, Durga kok beda karo adat sambene kok nganggo kebaya biru nom barang iki arep ngapa saiki? Wonten wigati pukul ayah aku wis ngerti aku iso nggagapi neng kabeh mau ana lambe ati kita wis masa bareng matur marang Adi Prawesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni inggih pukul ngestaken jawu Durga kula wonten timbalan ing adawu apa to sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga ini sepisah ngatur akan sembah mabek di kulo pun juga sobat tuku iwang adi pukulun dinin tunggap ongko kali sobat kulo menikah wale-wale menopo pukulun itu nih pun namu badi muncul atur ke sobat tuku iwang adi pukulun sabun sabat kais wakdal putra penjenengan ini menikah pun di wosrani menikah tansah muwun monten pangkon yang pun ini ngadi pun Bathari Durga di wosrani nangis oneng pangkon kita inggih apa to sababe dene atmojo kita dewa srani nangis oneng pangkon kita kabar sampun sobar bilih paduka iwang adi pukulun menika badhe matedhakaken wahyu purbaning rat inggih menika wahyu larang ing jagat lan curing ing bawana pitataning jalma tumule dewa srani lakon semantun muncul terus sanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih gandeng piyambakipun menika putra paduka gandeng piyambak pun menika putranipun sang Hyang Bathara Guru kula ingkang lairaken dhateng pun Dewa Srani mila Dewa Srani nggadahi pemanggih bilih ingkang pantes lan trep minangka dados lalang ing jagat menika namung putra paduka pun Dewa Srani mila tumuli nyuwun tulung dhateng Gusti Pados munjuk dhateng Gusti Paduka sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun ing wayu purbaningrat menika sampun ngantos tumurun wonten titah madya padha kejawi datang putra paduka pun Dewa Srani malah sumpah prasetyanipun Dewa Srani malah mboten saged kedunungan wayu purbaningrat piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat ing atasipun putranipun sang Hyang Bathara Guru teka mboten saged dados lanang ing jagat lan curing bawana mila
badiripun nentengaken pejahipun pukulun ngantel ora anggrele dandan lidit ngono guys mesti duwe pimpin jaluk ngono Bathari Durga inggih pukulun mila tumuli kodeng raos sing manah kula jernyatanipun kula menika ibunipun panjenengan menika sudarmanipun dateng sinten malih dewa sanes rambat kejawi namung kalian kula lan kamduka Hyang Adi pukulun langkung-langkung panjenengan menika dados tiwaning para dewa mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing kanugrahan menika dipunewahi sumados manjing angganipun pun dewa srani menapa inggih paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandanipun putra paduka piyambak menawi boten kelampan inggih menika wahyu nggayuh wahyu purbaningrat menapa panjenengan badhe mentala nyumurupi risak ing manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra paduka pun dewa srani menapa paduka Hyang Adi pukulun boten maringaken purbaningrat ningrat menika dhateng pun dewa srani pukulun Durga kula wonten paringadhawuh ora kok jeneng ulun bakal lawal sarta anggrundel maringake wahyu purbaningrat nanging sejatine wahyu purbaningrat mesti nadang dening para jawata sarembuk dudu dewa srani ing kenampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga katobet topan sakmenika panjenengan menika kula atur manggalih dewa srani menika putra panjenengan lah kok malah panjenengan menika ngawrataken dhateng pun Janaka wong liyan kebrayan cobi wong anake dhewe kepengin tulungan wayu kok malah panjenengan maringake wayu menika dhateng pun Janaka menika wong tuwa cara pundi kula menika lak nyuwun pirsa waduh iki wah wedok anggres nesu ya wis ngono kuwi lah janji lak kadran ding atas atas lho ding atas atas penyanyipun Nalendra para dewa panjenengan menika kedah saged lan kiat lair batosipun sampun ngantos panjenengan miyur mangke menawi miyur menika mangke perkawisipun namung alit nanging kula pamekaken kriwikan dadi gerejekan geguyon dadi tangisan inggih Kakang Trodo kula sampun mangertos mboten perlu dipun emotaken ah panjenengan niku mboten perlu dipun emotaken dos pundi nyatane panjenengan para durga nganggo kebaya biru nom ya terus netranipun rada ora jenak menika dos pundi ah lho ayo ora taya kowe pendak-pendak sing disawang gon konoan konoan Durga ya pinter tenan kok radian Durga iki raine ra teo apik ning awake didandani dadi ya sing didak ya walah trondol tenan nek raine pancen miring-miring ra karo-karuan nek pancen wale dandan ya mliti tenan aduh bayak ya digoleki sing rada sesak kembene ya dirada sesak dadi wah wis kaya gejlik nerada iki upama ora kuat imane aduh di ngatas atas Durga kula wonten paring adawu wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuwane nanging kudu nglakoni tapa broto kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra batobet topan dewa srani menika ugi saged tapa ngambang dewa srani ugi sagah ngapai topo wonten tengahing samudra kados Janaka topa menawi saratipun namung kados mengaten mangke kula utusan dhateng Dewa Srani supados topo ngambang wonten ing segara kidul wonten ing Parangkusuma andel ora ayo iki mbok-mbok aneh kono kok dadi wis apal segara kidul enggak ngendi ngono iki apal kula badhe dawuh kanthi Dewa Srani Pak Tobat. Wonten panjenengan saged maringaken wayu purbane kan menika dhateng pun Dewa Srani. Mangga dipukulun. Menapa panjenengan boten melas dhateng kula? Menawi kados menika mangke kula boten boyong wayu purbane kan Pak Tobat. Tobat. Kula dugi wonten ing dandang mangore, wonten ing tunggul malaya, namo badhe nyumurupi anak kula sampun ngatang-ngatang dados batang pukulan. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bebawono langgeng. Durga, kula wonten maring adawuh. Barang sira matur ingkang pungkasan gegawangan ana ing padoning netra. Gegawangan pewayangan ana ing padoning netraning Bathara Guru nyawang kelawan kuandaning atmaja ulun Dewa Srani
Mula kang sangka kuwi ulun boya bakal mentolo Durga, ulun boya bakal mentolo. Yen to nganti Dewa Srani tekeng pati mergo ora kedunungan wahyu purbaning rat kaya kang sira aturake kelawan panjenengan wun. Mula kang sangka kuwi Pandya Betari Durga. Dina samengko kita aja nganti kuwatir. Ulun minangka dadi nalindraning para dewa, ulun pestheke lamun purbaning rat bakal dadi darbeing Dewa Srani. Lah ra tenan ta. Kencang baru dayang pak pong kali cede sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Waduh dadi kula menika sampun tratapan. Kula ningali dateng pasuryanipun Adi Pramesti Bathara kenging sekawit tajem. Yang sekawit mawa cahya pindane Sang Hyang Candra nanging dugi panjenengan dharatunipun Betari Durga lakok wah pasuryanipun abrit bergadak kados mekaten kacena sampun ical kabijaksananipun Nalendra nalendraning para dewa iki menika Adi Pramesti Bathara Guru dahar dateng tengah teripun ingkang rayipun Betari Durga Kakang Rodo cobi kakang menawi dados kula atmajanipun Kakang Rodo badhe nganyut tuwuh krana tiyang sepuhipun boten saged peparing dhateng atmajanipun menapa boten sinurak ing jagat pinaya ing sesami ngatasipun Dewa Srani menika atmajanipun dewaning para dewa namung badhe gayuh wahyu kemawon boten kasembadan lajeng wonten pundi dunungipun anak polah bapa keprada inggih menika leres anak polah bapa panjenengan kudu keprada nanging pradai wong tua menika didelok polai anak ora kok saben polai anak dituruti saben penjaluk anak dituruti saben apa sing dikarepi anak dituruti menika wah anak sampean mengke sasar susur tumindake terus duweni watak adi kang adi kong adi guna dumeh putraning dewa nah terus duwe watak sombong lah menika iki mboten sae gaya menapa-menapa menika kenging gaya menapa-menapa menika kenging ning ya budidaya budidaya sing jeneng bocah menika aja diugong tansah sumendhe dhateng panguwasaning wong tuwa menika ampun ning diajari supaya bebodra dhewe supaya madeg ana ing sikile dhewe sesuk nek sampeyan wis ora dadi nalendraning para dewa sampeyan wis lengser saka Suralaya sampeyan ora duwe kekuatan anak sampeyan sing ngegoke wong tuwa ah sampeyan sing ketekok-tekok di sampeyan cengkerkoso kula dinten samangke monggo tak sampun ngantos panjenengan lajeng malih tinggal maringaken wahyu purbane rat dhateng pun Dewa Srani janaka menika nembe tapa janaka menika nembe tapa menawi ngantos janaka mboten trima anggenipun tapa mboten pikantuk wujuding wahyu lelanging jagat lancuring bawana nami purbane rat menawi ngantos janaka minggah wonten ing kayangan ngamuk das pundi menawi ngantos Janaka ngamuk wonten ing kayiwangan kula mentala nyirnaken Janaka. Weh lah. Janaka dipun pejahi, kula pejahi Kakang. Weh lah dalah wae Janaka iki randi sedulur. Janaka pecah Pandhawa menika antiga sak petarangan bebasanipun pecah setunggal sedaya badhe labuh mukti setunggal sedaya badhe ngraosaken mukti. Ngaten? Nek Janaka tekaning pati monggo kabar sumebar warata sak indenging jagat. Tumuli Prabu Puntadewa, wayah kula pun Puntadewa mboten trimah minggah wonten ing kahyangan. Puntadewa kula pejahi, wedian. Puntadewa mboten sampun dipun pejahi nggih sing ra trima Werkudara. Werkudara menawi badhe mbelani Janaka tetep kula cemplungke kawah Candra Dimuka. Wah, pancen bengese Durga iki racun tenan kaya. Wah, lha kok dadi iso malih paning ali mang jagat Giri Pratingkah nganti kaya ngene kahanane. Nek kula sedewa minggah ngamuk dateng kayangan, kula pejahi babar pisan. Ha iki, monggo monggo menangan menangan. Ning kula sriyenget Pandhawa menika ana sing momong. Sing momong Semar Badranaya. Kakang Semar munggah wonten ing kayangan. Ayo. Ora taya kowe. Armune pripun? Mang pejahi wengane akeh. Ayo. Sengara mati.
Ismaya Kakang Semar niku dipateni ora iso wong bar dices. Pripun samangke panjenengan kedah menggalih. Durung mengko nek Semar nggawa anak-anake wah kayangan menika repot-repot. Dewa gojak-jakan ponokawan gareng Petro Bakong mongko Bakong nesuling uyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon kayangan pesing. Sanggon-gon anggere dewa liwat kok buntet irung menika ya ora ana. Ayo cepet nglatri paring dawuh. Wah, langsung nalika kok katen to, Dil. Monggo ta samake kula atri menggaling kelaku permati. Panyuwunipun dewa srani menika dipun tampi. Ning kedah Mas Mesuraga ngasah budi srana tapa brata prihatos kados Janaka. Sarang-sarang prihatos katain ditang sami prihatos sinten mangke ketampi prihatosipun inggih menika badhe nampi kanugrahan wujuding wayu purbaning rat. Mboten kok lajeng dumeh kula warga terus diwenehi wahyu sing wong liya disingkirke. Ha, panjenengan menika mboten nindakaken pemerintahan ingkang nami Dana Wersiasat utawi sinebut sama beda dana denda. Kayangan menika patuladaning para titah lho, Di. Kayangan menika patuladaning para titah inggih gesang wonten ing Madyapada. Nek dewane wae sasar susur tumindake, kaya ngapa-apa kal gawene titah ning Madyapada. Mboten kanten-kantenan, padha nungsang kuyang, ngudel bingung, lumbuk bentus. Dipun menjangkakan? Inggih, Kakang. Ngertos, Mboten? Inggih, ngertos, Kakang. Nek ngertos syukur. Sampeyan kula nyuwun dawuh. Wayu purbaning rat menika badhe dipun paringaken Janaka menapa dene dipun paringaken Dewa Srani. Tetep dateng Dewa Srani. Wah, latur ndelok iki. Tak kira dikandani iki nek meneng wae iki nek gatekke jebul. Wah, wis ora owah, ora owah. Matur sembah nuwun Bu Kula. Telak. Meng muni matur sembah nuwun kok cangkeme tekan kono-kono. Merot-merot tanggepe ulun kepencut karo kowe. Ora wae. Sing kepencut karo kowe ya mengadi pramesi Bathara Guru kuwi mergo ora ana liyane. Anane ya ming kuwi wae. Pun ngaten? Inggih. Tetep badhe kula maringaken pun Dewa Srani. Oh, nggih, menawi ngaten nggih, mboten dados menapa. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Monggo, monggo dipun lampahi kemawon. Ning kula aturi anget. Hukum yang jagat menika wonten sekawan perkawis. Hukum alam, hukum adat, lajeng hukum negari, lajeng hukum karma. Hukum yang alam menika panasing srengenge. Sakmangke titah saged duwa panasing srengenge sarana damel griya supaya ora kepanasan tegesipun saged dipun wakilaken. Hukum adat upamane ana wong sing kepengin anake dirabi karo wong sing iso nehi tukon nganggo emas sak genthong, mboten perlu emas mujudaken emas sing sak genthong menika mboten. Namung cukup supe utawi menapa kemawon dipun lebetaken genthong menika sampun mujudaken emas sing agengipun sak genthong menika saged dipun wakilaken. Hukum ing negara rasa mangke menika ugi saged dipun wakilaken wonten dhuwit-dhuwit tur iso omong luar saka pandhakwa. Ning hukum karma, hukum ing tumindak sapa nandur bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal balekake, sapa sing nyilih bakal ngulihake, menika badhe tumanduk dhateng paduka dipramesi Bathara Guru. Menawi kula matur, hukuming karma sapa nandur bakal ngunduh, sampeyan aja pisan-pisan ngendika ditebaske, kula mboten seneng. Kula mboten seneng. Kaya ngoten niku kula mboten seneng. Niku maido dhateng Saloka tembung Jawa. Menawi Adi Guru menika minangka dados bintang tamu, monggo. Nah, yang di guru ini kan atas dewa ini para dewa buatan kekeng ngendika ingin sakar sanipun pribadi ini ngerti nih di pun monggo menawih batu pembarangan belum sani monggo neng kulo piwet dinten semenika kulo medal saki rombongan dewa Kakang Nurodo badi medal saki rombongan dewa iya tegesipun kulo buatan aja dados dewa kulo mau tadi dewa tinimbangane kula ibarate ora mangan nekane gabul pulute ora arep mindak Allah ning kecipratan alane luwung kula mudhun wonten jagat ora dadi dewa kadewatan kula caosaken pujanggane kadewatan kami tuaning dewa kula caosaken dhateng pandika dipresi Bathara Guru kula sampun boten mikir dados dewa nggih lajeng kakang badhe dados menapa asa karep kula niku dudu rasa sampean kula aja dadi napa niku sak karep kula
lajeng kakang nyambut damel menopo wonten ing jagat. Wah, ngece. Kula ning ngundang Caipong ya apik. Ajeng teke campur sari. Campur sari tuna budaya. Piro-piro ditampani, piro-piro tampani. Tuna budaya. Wah, itu tuna budaya. Penyanyi ini golek sing umur nyemidak-nyemidak. Sing wis blawur delok duit. Jadi kaya cita-cita itu mana kaya seneng era jama-jama. Wah, gayeng-gayeng tadi titah mali tadi dewa. Tadi dewa kok kaya peraturan. Mangan kudu kudu pelem bertonggo jiwa, jambu diponir molok. Ngombe kudu banyu, kamandanu, banyu amerto. Wah, neng kalen neng jagat kepenak banget. Ngombe apa-apa iso. Sak seneng kula pokoke. Mangan yo sak penake dhewe ora padake. Genduren yo kena. Tonjokan yo dipangan pokoke ning jagat niku sarung remenaken mangane dadi dewa ning pakartine elek. Ah, sampun kula nyuwun pamit. Kakang Rodo sampun mekaten mboten. Kula nggundheli Kakang Rodo. Eh kaya yange digundheli. Mboten pokoke kula tasih maringaken purbane ra dateng pun dewa srani, kula ajeng mudhun wonten jagat. Kakang Roto mboten kenging dipun imutaken. Mboten, kula sampun dados keputusan kula kedah dados titah. Ngaten Kakang, mangke mangsa kala kula padosi. Mboten ajeng nemoni sampean. Panjenengan dewa sing elek. Dewa sing pangartine sasar susur tumindake, ha? Tumindak sampean iku nglepati dateng pangarti ning dewa liyane. Kecara Bathara Indra, Bathara Yama Dipati, penyarikan Sambu Brahma, sanesipun sedaya nderek elek. Mergo pakarti sampean. Kulun sampun ngantos panjenengan mangroti ngalu buku kulun. Tetep kagem pun dewa srani. Iya Durgaja kuwatur. Inggih. Nyuwun sewu kulun menika sukunipun wonten semutipun. Semut cekel pangan kono. Rumangsa kula ngedir-dirke. Ya bolak-balik angkring Durga tekan kayangan mesti rusak, Durga tekan kayangan mesti rusak. Kakang Rodo sampun tindak wonten pundi-pundi. Ah, mboten sampun ndi? Kasimatan kula pasrahaken kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Majapahit. Pun ampun digoreki Bathara Rodo. Nek ana apa-apa mang tanggung dhewe kula mboten melu-melu. Kalatanipun ingkang rayi tadah wadana mukulur ngantos kayu mangan kados mekaten awit dipun sebabaken saking atur kula ngantos panjenengan kecalan ewang pikula Narada ingkang mandhap wonten ing Janaloka Durga kula wonten maring dawuh kabeh mau katondo saka gedhening rasa tresna ulun lawan jeneng kita eta ben. Kenapa ini mekaten lho Bu Kulon? Wong kula menika wujudipun sampun kados mekaten. Panjenengan kok paring dawuh bilih tasih tresna kaliyan kula wong nyatanipun kula menika sampun wujud raseksi, papan kula men mendandang mangore. Panjenengan tasih paring pangandikan kados mekaten Durga. Kula wonten dawuh.
nadyan kita wujuding raseksi nanging panyawang ulun tetep kadidene kaya Batari Maduk nalika semono. Iso Batari Dewa. Wes lupane, Mas. Telat kapan? Ati kula telat kapan? Lha panjenengan paring dawuh mekaten menika pukulun. Iya, Durga ya. Kang wis ya wis. Saiki Dewa Srani bakal cinadang pikantuk wahyu purbaning rep nanging ulun jaluk aja nganti kawis ora. Dewa Srani dawana apa ngambang kaya dene Arjuna Batari Durga. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Batobat. Menawi caranipun mekaten menika kala wau panjenengan ugi badhe mejahi dhateng putra piyambak. Lho, sababe Dewa Srani menika mboten saged mancing telenging tirta utawi mboten saged mancing telenging samudra. Tertentu badhe silem wonten telenging samudra pukulun. Batari Durga aja kuwatir. Saka gedening tresna ulun kan jeneng kita. Dewa Srani ulun paring-paringe ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembuan dilingkeng kinarya srana tapa ngambang ana ing jroning samudra. Patobat, menapa mereka saestu? Iya, Durga. Aduh, pukulo ngaturaken panuwun ing kanpa pepindhan, pukulo. Pepindhan Durga kula wonten maring adhamu Lembu Andini wis ulun dawuhi supaya manut kelawan pangarep kita nanging aja mbok gunake sing werna-werna jalaran iku kelangenan ulun lan titian ulun inggih pukulun kanthi sarana Dewa Srani nglaku tapa ngambang nitih Lembu Andini ning tengahing samudra tak kira Dewa Srani ora bakal kesilem jroning samudra mengaten pukulun ya wis kebat ki lho bali ana ing Dandang Mangure dawa marang Atmaja ulun Tunggul Maloyo supaya enggal nindakake apa kang dadi dawuh ulun Pandya Betari Durga. Batobat nyuwun pangapunten pukulun nyuwun pangapunten. Tasih wonten raos kuwatir salebeting manahipun ingkang rayipun Pandya Betari Durga. Bab ingkang kepiye? Krana Janaka tasih gesang. Tegesipun Janaka semapan wonten ing telenging samudra alampah tapa ngambang. Mboten lega rasaning manahipun ing rayipun Pandya Betari Durga menawi Janaka dereng dumugi ning becak. Mongko becake Janaka menika angel dipun jangkap pukulan kula nyun senjata saking paduka ingkang sakalangka ngampuh. Samangke saged kita dados sarana becakipun Arjuna pukulan. Yana dewa yen nuntuna wong abrang kasangsaran yen nuntuna wong abrang kasangsaran sapandhuran durat kendel sang hiwang pikula jati murti nalika semanten midhanget aturipun ing ngrayi nang Pandya Betari Durga sami sakala ical saking paningal caling sang hiwang jagat noto wonten wujuding jemparing keng murup bedore kagiat ningge sang hiwang pikulan Pandya Betari Durga. Musik
Tobat. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Dene jenengan ndika Iwang Adi pukulun sampun kemareng. Wujud jemaring ngados mekaten dados sarun anggen kula. Samangke saged mejahipun Arjuna pukulun. Iya, Durga. Ulun gawanen lan lepasno lamun kita weruh si Arjuna apa dene utusan kelawan si Dewa Srani nggone tapa ngambang supaya nyaketi papan tapaning si Arjuna lamun wis caket Dewa Srani nglepasake panah ing kedadian saka ulun yen lumrah Janaka ora bakal kuwawa lan ora bakal kuat nampa kelawan jemparing mesti bakal tekaning pati. Aduh pukulan ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Mandhap wonten ing jana luka prepeki anak kula pun Dewa Srani saha nganti datepun Lembu Andini miwah paduka pukulun ulun gawanen babar pisan Durga. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Iwang Adi pukulun. Dedali kedunya kaleweran kenter mungkin samudra loyo angung kenter mungkin samudra loyo kencang waru daya papapong papapong buk bolong kali jodri sama si gawi es bola bali yang ngeri Durga suan oneng kaya kan mesti gawe rusak gawe geger yang menggumon tuh ilo mongkai yang pernah mesti batara guru kes bola bali kelimpot marang aturing betari Durga neng kaya ora kapok kapok ah talala jebul gudo sing abu dewi ki panjen bener ngendikaning para sepuh ya kuwi Brana Pices derajat pangkat ing keng abot dhewe ya ming gebyaring wentis kuning pas janang kri Durga sowan mongko nganggo rok jin disuwek nggon tengah kae wah le timpo sajak rada dijak-jak kaya ngene Betara Guru terus dewa kaya iso kilap mah wis mongko ulun iki wis pendak-pendak tansah ngemotake kelawan Imam Pramesti Batara Guru ning semune wis megak nomo warah nampik pitutur becik ya nerada ora bakal mingko minangka dadi dewa iki tansah jejeg lakune ning Batara Nerada yen Imam Pramesti Batara Guru ngewangi karo Dewa Srani gone bakal gayuh payu purbane ngrat ah Janaka ya mesti bakal tak rewangi aku ora bakal mentawa yen to putuku si Arjuna gone wis padha nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra pirang-pirang sasi suwene tak kok banjur tutur ketawur orang itu apa-apa ini ayo jeneng alih muspra orang tanpa guna tau ah si Permadi aja khawatir ya Janaka butuhku cah bagus gair Arjuna tetep no pangestimu sopo bener bakal ketitik sopo lo mesti bakal diserek wis tau percaya kalauan panjenengan ulun ulun ini bakal tansang ayomi orang jeneng kita topo kita bakal digodok karo wong-wong sing
kuwatang karo Budi Candala. Kowe aja kuwatir, aku ku sing wadon karo dulur-dulur kita. Aku sing bakal wadon karo sedulur-sedulur kita kabeh. Janaka, Pukulun, Ladri Kendel sampeyan Pak Wis. Apa kowe? Wis dikangkon Bathara Guru kan nyegat aku. Ngono apa piye? Apa dianggep bener ora dadi ora wani gelut ta piye? Ayo. Pukulun. Lah iso rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna. Kowe mesti arep nyegat karo Bathara Rata, aku tekan bali teng Suralaya. Kowe diutus karo Bathara Guru. Ngono ta piye? Ayo. Pukulun nuwun pangapunten. Panjenengan sampun gadahi panyokro bawa ingkang awon kalian ingkang putra pun yama dipati. Lah terus apa? Kula nututi Pukulun menika ngelimpe Iwang Pikulun Jatimurti nalika Iwang Pikulun Bathara Guru nedeng namataken utawi ningali pasuryanipun Bathari Durga tumuli kula sumire saking pasuwanan. Kok ngono? Inggih merga lair batos Pukulun menawi pakartinipun Pukulun Bathara Guru kados mekaten kula menika boten cocok, kula boten condong, ati kula boten matur lan kula boten sarujuk. Yen kowe ora sarujuk karepmu ngapa nututi aku? Kula ajeng nderek mandhap wonten ning jagat. Ya Madipati, kula wonten dawuh. Wis tak pikir wae piye? Kowe iki dewa lho, ulun ya dewa. Ulun wis nyopot kelungguhan ulun minangka dadi dewa. Iki ora enteng. Apa kita saguh ora dadi dewa? Mboten napa-napa Bu Kulun. Kula mboten dadi dewa, mboten napa-napa. Pemanggih kula sami kalian pemanggihipun Iwang Pikulun Trada. Tinimbangane dadi dewa mongko lethek gedhoane pakartine elek. Malah kula dadi dewa disurai karo para titah wonten ing jagat isin nggon kula dadi dewa. Luwung campur menungso mawon teng donya malah kepenak urip kula nderek Pukulun Trada. Ah, wis entuk anggota siji. Sisonet, dadi grupe kowe nyegong ya dadi. Inggih. Wis tak gendhawi. Isa ta kowe? Inggih. Dede, tak deng tunggang ngono ya. Inggih. Aja nganti kleru. Inggih. Ya wis makane mengko mong 10 dhisik ditandangi ra kan. Kan data piye-piye. Inggih. Engko tambah ngono. Inggih. Eh nek pancen kaya ngono ayo medhun. Ayo medhun nang jagat kowe karo aku duwe kewajiban. Paring dawuh karo sedulure Janaka kabeh supaya aja nganti negake lan si Arjuna. Mergo Janaka iki nek tampa mesti ora pamit. Iki mesti Werkudara, Puntadewa, Kresna lan anak-anake kabeh padha bingung goleki Janaka menyang endi. Inggih. Lah ayo kowe karo aku goleki wong-wong kuwi. Dikandani nek Janaka tampa ngambang ana ing segara, gayuh wahyu purbaning rat. Ning ana ingkang bakal gawe cilakaning Janaka ya kuwi Pramesti Bathara Guru. Mangke merawi ngantos dados kekeran. Keker ya ben. Panjenengan dijarak karo Bathara Guru. Niate arep gawe rame ya digawe rame sisan. Oh, inggih ngaten. Mangke nek kula kali sampeyan kadenangan kula kali sampeyan sing wadul karo wong-wong Pandhawa. Ora sawedi aku sing nanggung, wis ta. Wis ngene Bathara Guru nesu aku sing nandangi. Panjenengan wantun. Wani wae, wantun aku bener. Ngaten Pukulun. Iya nggih ya. Aku kuseng bingung kula mangke nek sampeyan didukani wantun lah kula nek didukani lho wong iki pantokane bener ya Madipati wong iki nek bener iki aja wedi karo sapa-sapa bener iki werna telu nggih napa kemawon bener tumrap awake dhewe bener tumrap bebrayan bener tumrap sing gawe urip menika werdinipun kados undi bener tumrap awake dhewe iki kurang bener tumrap bebrayan bener tumrap awake dhewe bener bebrayan kuwi ya wah gingsir saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya. Neng bener sejati kuwi benere sing gawe jagat. Apa sing ditindakake iki dipasake karo sing gawe urip? Ngoten. Apa sing awake dhewe tindakake iki pasrah karo sing gawe urip perkara bener karo luput iki pasrah karo sing gawe jagat. Aja percaya karo wong sak pepadaning wong. Wong kowe ngono kuwi salah. Oh kowe iki ngono iki kleru. Kowe iki ngono iki dosa. Kowe ngono sok cemplung neraka. Apa kanggepe dhek iki ponakane sing gawe urip napa piye? Inggih, Bu Kulun. Lah iya, pasrahke karo sing gawe jagat.
Ling ngerteni sesuk nek awas jis tekaning pati. Agen nek kowe karo aku dhewe ora iso tekaning pati ya ling ngerteni piye? Lah niku. Jalon nek ngendika senengane dirungokke apik-apik kok tundone mantep dalan. Nek ta wis pokoke dhewe iku dewa iki sesuk ya bakal diadili karo sing kuwasa percaya karo aku. Inggih. Arep dewa iki kena lara luputing pati nek Gusti ngemparngake rampung le dadi dewa ya dhewe bakal tekaning pati. Ngaten pokoke. Iya. Inggih. Eh saja ge, yo mudune jagat iki dadi batin kok ora limbukan iki piye karepe. Mekaten bukulun. Iya, wis ora usah kuwatir, sak limbukan iki iso dinggo iki nek ndi-ndi. Arep sesuk-esuk wis arep luruk jago kae nggo limbukan yo ora apa-apa. Nggih. Dadi wis ora usah dadak perlu bingung-bingung. Mekaten wae kebacut ngene kok arep piye meneh. Oh nggih. Engko gampang kok dipedhot dalan penyebab ibadah. Yo nggih, ngestaken dawuh. Nopo saini pun sajeringi pun mandap wonten ing jagat nonton limbuan andrien mawon dulu. Lah kowe dedet monggo njaluk lagu. Mboten. Lah ora ya ora sah kaya. Ah, aku nonton limbuan Mas. Anggris muni ndandut aku bikin joget tua-tua jare. Rasane kaya pengen bergoyang ning. Ayo ya mati-mati monggo kula jare ajen bungulun. Omong tekan kono-kono ndak ora prayoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal alamin islami dina wa bi Muhammadin nabiy rasulullah. La haula wala quwwata illa billahi matin. Amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Abror, sesepuh Muhammadiyah dan juga sesepuh yang lain yang hadir. Kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan ya Bu ya. Kementerian Pendidikan serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid serta siswa yang pada kesempatan hadir serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel
yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu Limbuan dan Goro-Goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan. Baik, saya kira begitu. Makasih, kurang lebihnya mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kejibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Peti. Badhe kawitan. Kula njung pinici ngandharaken lampahing pahargan titi dalu menika. Jiwa saking kitaling basa karana cumputing sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sanggo para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tampak ing samudra pangsane. Usikum wa nafsi wa ya bittaqwallah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
loram yang ninggang sasongko kumenyar Mangrenggor mingguri manggen tanpa siring kang mamas-mas muruking langit maraning rat pramudita sinopi gandingan kula narbu kaya raning kondo ginupit langening budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakaning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen ora saya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning bageliran yaiku sejatin hamriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sanggih bang Arko katon semua belak kanan kiri ngabangi semua jenar kapar bawah nari sanggih bang Basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kena melan gendanu kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tafis dangu selain kawlo dasi Denrar sang upaya buka garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayani samaneh ana pirembagan samarwangi sangiwar koso ya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut biyada rebut tejo rebut kekuwung palendri tatana ing kemadani kekunging projo ing amarto ya ing endro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro marmo ngubur ke satu setan kali sewutan jang kepetigo kalau nunggurung amarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sabantu ya benawiti nami umbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran dersasana jembar, kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hanger mbuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo merata ndubimi subur. Pasiten mawur, sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebancingan hangerang sang langit. Linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro paliniti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang patah galaning noro kismo awagal panglaing tatanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
Sadaya tinanduran tantu kang murah kapitan dio badhar sira glaring pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi Patokane nunggu pulawija kang rembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni raja kaya pitiwin sangsang rembuka lamun jangaglaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah temerah sadya dadur regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamno samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ing jiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto rasa karsa hamba barakaryo gingin berasa lagi negari ngamartun halikosum lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasus remonco projo lah sinten to pau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menangin ucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sang Yudhistira ya Sang Sada Dwijakangka Nata lamun Alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah Binayang bayang sanggeni hapsoro hapsari Kawis tinggalander melebar Sanggeni soaning poro kawulo Nayoko mipapunggowo Begambir melebar Yaya samudro datan potepi Biwa datan kantun sanggeni poro anung anu tungguling poro jeng amarto Poro kadang pandowo ingkung jangkep lenggah Madaning datu loyo Engga kepareng ngaglah bergagah Yayah Prayit neng kewuh. Menika to wernane. Kadang nata satru ing jodi pati ya ing nunggul pawenang. Raden Harya Werkudara, ya Bratasena, ya Bimasena, ya Wijasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Satru gagah pidaksa gudhek wok simbar jaja. Turta kasih nungan kasep kelinangkung bebasan dinata mendal jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo datan mau kalamun dados beteng tetanggulan yang kewo perut sehingga marto datan kantun pasih banding parangah pandowo ingeng samun keparang lenggah mari kelukan diuk moko konjeming bantolo suku janggu teken dodo nenggih Radian Harjuno yoradan Janoko yo sang kunti dibasu yo sang mahabau ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto Sadra Bagus tanpa cacat gaya tejo pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning nalaning jagat lancuring bawono datan kantuning kengan jajaring jemenenging Sang Werkudara menika to warnane Pragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawuraden Nakula Sadewa Yuraden Pinten Tangsen Satra kembar kemanikan kembar busono kembar wicara receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawiander blabar sangganing purana kasampe gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo laben kadamul sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Durawati sumawon nata ing Mandura dadi gurakapane galih nata ing Amarta Prabu Darmo Kusumo hanya nengi bendhe munya mangungkung
kacino bilih sanoto rasa medar pangandikan dadi kumangulu jiling pangandiko sanoto Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapur bari sangor pengrat pung Tenon ning pasewakan pusana
maneka warna Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Laliwa Lir Kilat sisiring Tadit Ong Wimbo kekondom re Saparan mangambar kongas Ong Ong Iwang Murbengrat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawuh paduka keparang ngorayi poro ngaturaken pasgan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka
Kanjeng Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengistung kula wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakalan kong bombong raos sing manehipun ing Raka Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Maduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong. Birawaning manehipun ing Raka Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndorowati, kawlonok-nokon meninggi Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing Raka Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayapura jagat Patik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadane ring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura mangya widodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura, Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu royo. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana ndagegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggur welenggah. Iya, ora kudu royo kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule kakangku. Warga Dara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lha pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka Ndorowati. Bilere kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu. Ingkang rayine diangrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Raka Ndorowati. Namung semantena kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata Ndorowati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Raka Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan
kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Mrejing Ndarawati kaecalna jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengga kados dene negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan. Menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Mrejing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping pura kadang sentana. Miwah rayaka ing Ngamarta monggo Kakawu Prabu kula kanthi Pasitorum Kasilring Samirana mri Om Saka Renaning Griya Om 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 dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana dawuh Paduka Kanjeng Kakawu Prabu bilih rawuh Paduka. Namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Duka Kakawu Prabu. Mengko raos kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten Kakawu Prabu ing Ndarawati, Yayi. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sare narite sesemek Anraja Mola bebantal Buta Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka ing Ndarawati. Nyuwun pamunten Yayi, mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten, namung wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Gari Manduro. Sarang kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yayi Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Manduro. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndarawati ke taman pegebluk mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Manduro sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Kresna ingkang kunjuk Paduka Yayi Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ke taman pegebluk ngemadal saliring usada tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken
pendak-pendak Pandhawa nampi ribet. Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing Ngraka ing Mandura. Wonten sukulinaning penggalih Paduka Yai Prabu. Hamba bantu dateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndaraka. Koko Prabu, esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak. Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang. Namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ingkang tumanduk wonten Projing Ndarawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndarawati mbarep kaganggu. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingana yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun tansah tetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringna. Paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndarawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas, ya Arjuna kula nun paring adab. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep barep pisang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adawuh. Mara siadi darbeya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negaring Ndarawati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabing Ndaraka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula nun maring adawuh. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nun mangapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken munjuk atur. Ndak keparengake Yai Stewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun kakang. Ratune Ratu Tama Padipati Linoe Pranayaka Tiasraharja Panegare becik-becik Parandene Tandadi Taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti pung pung. Yayi Sedewa darbe penemu apa? Nun amit pasang kaliman tabib. Tinebena ing ladune dumawang tawang tuwang. Nuwun mapunten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndarawati. Kula nuwun mapunten.
sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka Jamus kelima sada menika. Menika pusakanipun para Pandhawa, turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun. Menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejaipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Kakang Prabu Darawati. Kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendianipun Kakang Prabu Darawati menika paring dawuh. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal Kakang Prabu nyuwun mapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada mila. Menawi Kakang Prabu Darawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepus dayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus kelima sada Kakang Prabu. Dewa, wonten dawuh. Aja kowe lancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora, Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Penang ape ngatasi Kresna mbutuhake pustaka Jamus kelima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun mapunten Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggundheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Darawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendra Jala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat lo batu lo manis manis gagalan lah. Wah, buku arpe dewi. Lah kok sekelima tembungin Sdewa kok nyelentik talingan. Ngilani dadane wong Darawati. Hei Sdewa, lo nendawu kok Rabu. Mesinnya kok ngerti yang Yayi Prabu Darawati kuwi pujangganing Pulau Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetaunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Prabu Darawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yai Prabu Darawati. Ngono mapunten kok Prabu. Kula nyuwun mapunten. Menapa yang kulatur akar meniku ada dasar bener kemauan bener tuh merap kowe nanging kurang bener tuh merap aku inggih lo nyuruh mampunten. Wah Sdewa bayi wingi sore wani podo sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku manduro yen pancen kowe ora ngrilake pustaka Jamus kelima sada tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh kowe wani karo aku kowe wani karo mbarep kowe wani karo Jelamprung luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyun mapunten sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih sasampunipun kula pikantuk pemanggih teka kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan sampun dados sarana regejegan tuwin sampun dados sarana memengsaan kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Darawati menika nyuwun pustaka Jamus kelima sada kinarya sarana kula ikhlas nenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngampil karo Kresna kakangku.
tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian Kadang Sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun? Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gelat. Pintro Jara Langit kowe ora menang karo Werkudara. Setya. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan ning Kyai Prabu Durawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Kyai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Nggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan kok Prabu Durawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Durawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyenyepet. Marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa, kula tetep bat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngikrasaken pustaka jamus kliwon sedaya dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Aman. Mangusum nyung ambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astratmojo